Yo, diaturi sik Mas Percil, pinarak ana. Kene alam-alaman karo awake dhewe. Nggih, monggo dipethuk. Aja dipleroki, Monggo ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Percil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Kundet. Selamat malam Mak Cangi. Nggih, sik ngenteni sawetara ngurmati anggenipun para warga Perunggahan Wetan ngawontenaken bersih desa. Mas Percil, Mas Kundet miyos disambut pesta kembang api. Nggih. Pun sing penting mboten rudale Israel ngoten mboten napa-napa kula. Ya niki mertanjakne meriah. Nggih. Luar biasa menika sik sekedap. Nggih, sami mantun riyen. Tuku kancil ning Kutha Sala Mas Percil panjang yuswa. Amin. Manuk pentet kecemplung kali Mas Kuntet banyak rezeki. Amin. Eneng kayu cemplung sumur Mas Bayu mugi panjang umur. Amin. Amin. Ning tengah banyu enek donat Mas Bayu muga paringi sehat. Amin. Amin. Niki wilayah kula Mak Cangi. Oh iya ta, nggih ta. Ya. Wonten Perunggahan Wetan menika wilayah. Wah, kula niku pun tepang sedanten wilayah mriki. Apa iya? Nggih, saestu niki wonten dhuwure kali niki. Kali Gunting niki. Iya bener iki. Ya bener. Ya, apal nih. Apal kula wilayah mriki niku apal. Napa melih niki teng daleme Bapak Bogang. Kisah. Bakul welut ini. Bagong. Bogange gempil. Bagong. Bogange gempil. Produksi welut. Welut niku pun mlebet kuliner. Nggih, welut jebleng mlebet pun daharan napa sing mboten wonten teng lebet niki wau. Kabeh disiapi. Siapi. Rica-rica welut kering. Cuwilik cilik. Paling rada sing gedhi. Oh kuwi digoreng ya mesti mengkeret ya. Wong ngoten nggih. Nah, nggih. Acarane napa Pak Cangi niki? Acarane bersih desa. Lah, niku lho, karep kula niku. Apa kok lah? Ya muni lah apa ya ora oleh. Suwe ra tau kethuk Mas Bayu kuwi malah. Padha bolone. Kangen ngeten iki Mas Bayu. Ora tau gelem tak pethuk ya cah kuwi ya. Gelem jane. Kapanane ning Solo sampean tak telepon ora diangkat. Lah wong kene wae pimuntek ya. Lah ning aku kangen tenan karo panjenengan berdua aku ya. Lah nggih tak kangeni sampeyan tok wong loro. Liyane aku ora kangen. Sampeyan tok sing tak kangen. Mas Bayu wonten lho. Mas wilayahe iki lho Mas. Lho nggih, aku wis ngerti. Ning aku kangenku karo jenengan tok. Nggih, pun. Niki bersih desa niku wis diangkah 3 tahun, 3 tahun yang lalu. Ya ta panjenengan mesti napa dawuh wis. Nggih. Bersih desa niki kula ditelepon itu 2 tahun ke 3 tahun yang aduh rego lawas dat. Lah kuwi. Kowe ora usah mikir masalah rego ngono lho.
Wong ki kudu ikhlas. Ikhlas diengkolmu lah bensine blitar kene bosok ya kowe. Iya wis ngerti, jek jaman semono 3 tahun kepungkur. Ah, Jaman kepet, Covid. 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 Ya. Rego lawas karo saiki badakno. Wis ora usah mikir. Lah sing mikir sapa? Ben panitia. Kok rumangsaku. Wong iki sing penting apa kebak rasa syukur lek nggih ngoten to Pak Cange. Nggih, mestinipun. Lah. Iya toh, aku kok masa salah iki lho. Kuwi bener. Gak aku. Wong urip ning alam donya iki kudu rukun rumangsa. Ya. Iya. Rumangsa Rumangsa rukun, bener, nggih, kabeh iki dulur. Nggih. Aku nek dianggap Mas Bayu nganggep aku kanca, moh. Dulur. Aku kudu dulur. Nggih. Sebab apa awake dhewe iki ning donya diutus bareng-bareng ora enek bedane. Ah, Ya toh? nggih. Lah iya mangane dulur. Ngalih tak omong bersih desa. Lain sakartum la azidanakum. Apa nek terusane Pak? Apa? Ning lho Mas. Ning ngene iki lho Mas Bayu. Ya sampean sing sabar. Lah nggih Oh, ngoten sing jenenge kanca ya ngono. Nggih. Saling menutupi kekurangan. Lah, sama nggih, sinamada. nggih, Iki leres tapi lah umuke teng ajeng lho. Santrine Gus Miftah, santrine Gus Gendeng, santrine Gus Samsudin. Ora melo aku kuwi duduk ngawur. Masa melu kuwi. Gus Idam. Oh, Gus Idam. Dekengan pusat. Nggih. Ngoten niku. La in sakartum la ajidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Bener. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate. Amin. Wong sing kufur adab sing diterima. Contone dalu punika penontone kuwatah ngeten iki sing didelok-delok ibu-ibu tok teng ajeng sebab napa jenengan ngertos? Sebabnya apa? Wong lanang kalah karo wong wedok. Sakmene bae iki. Saestu. Saestu. Mbok sampeyan anu li. Kok kok wong lanang kalah karo wedok. Lah nggih. Yes. Jenengan trimo napa mboten Macange? Ya ora trimo ora. Presiden rumah tangga Macange. Ah iya no kepala keluarga kok. Pimpinan. Oke. Kowe kondi omahmu kondi. Banyuwangi. Rene nyapa? Megawe. Golek apa? Duit kene sapa? Bojoku. Buruwe wong wedok. Lah, ya apa ora? Sampean kabeh buru wedok. Jenengan. Apa? Jenengan saking Solo mriki napa niki sakniki? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Patus napa? Duit. Duit kene sapa? Wong wedok bojone. Buruwe wong wedok. Waduh. Oh ngono to. Lah awakmu? Awakmu kok ndi? Banyuwangi. Rene iki. Napa? Dolan. Berarti ora butuh duit. Ah wis lunas kok. Apa sing dijaluk? Lah lha upamane nuwun sewu kados jenengan ngeten iki. Pripun? Enek apa? Kados. Rasa basan-basanan ora. Ya oke. Wis tenang wae. Oke, kaya sampean iki saiki tak jabel bosoku. Oke. Kaya sampean kaya ngene iki bengi iki rene paribasan gedene dikei 70, 80 sampai 100 juta. Dikene bojone sampean pira coba? Ayo mesine yo kabeh no. Aduh. Loh betul itu, Cel. Wong lanang kaya ngene kok sing Pundet tanggung jawab. Tok. Ayo takono aku kowe. Tak apamu? di paribasan 20 juta. 20 juta. Tak kene bojoku kabeh. Piro? Kabeh no. Aduh, carane kaya ngene iki lho. Wong lanang gak iso refreshing kaya ngono. Lah nek awakmu, Kaya aku gedene teko panitia dikai 30 nek 20. kene apa bojomu? 2 juta. Astagfirullahaladzim. Inilah contohnya lelaki yang tidak tanggung jawab untuk membahagiakan istrimu. 2 juta liyane dana kenakalan. Wah. Apik kuwi. Setuju napa mboten jenengan Macange? Setuju. Lah nek setuju ya padha kocluke. Lho, wong kok nganggo dana kenakalane maksudmu piye? Lha saiki sampean umpamane sampe pijet-pijete awak, remuk-remuke awak, pijet njaluk sing wedok, rokok njaluk sing wedok, ya malu to kita. Oh iya. Lelaki lho. Kudu ngetokke perwira ya. Ya iya kudu sing ngene. Iki lho, percil dekengan pusat le. Ya tapi wong lanang tetep ning dhuwur, Cil. Ora. Bojoku ning dhuwur sosok ora ning dhuwur. Maksudnya tingkat lho, Bang. Iya. Omahku ki tingkat. Heeh. Nang omah dhuwur to. Nggih. Kados kula ngeten iki piye carane ngopeni wong wedok ben seneng. Niku jenengan tanglet kula. Ngerti nek wong wedok iki ning ndi diciptakne pancene ya turunane Hawa, nyecret. Sebab mangap hawa wong lanang Adam mingkem wong lanang mingkem terus mikir akhirnya stroke bener Red. Lah saiki kanggo awakmu nun sewu Macange. Saiki kanggo awakmu nek carane bojo nyecret ben ora nyecret piye? Tukone gelang karo kalung. Iki lho. Niki wong hebat iki ngene iki. Tanggung jawab. Jenenge tanggung jawab mboten? Iya. Boros.
Lah kok boros sih lho, Det? Wong wedok nyecret pengen apa-apa mbok tukokne apa? Gelang. Mas, piro saiki? Hah, bayaranmu ndi? Ngene cuma nyecret to? Ya. Cuk gelang boros pirang-pirang yuta. Lah itu tukokne apa? Cukup 20.000. Apa, Pak? Tukokno lipen. Lipen apa? Lipen sing warna putih cair. Merke LTco. Wis mingkem kuwi. iki lho. Ora. Sik sampean kowe iki mbok padane wong wedok saenene mbok padane karo bojomu sing merongos kuwi masalahe. Merongos-merongosno aku cinta, dek manis. Yo. Sampean Kok aku mikir omongane Nggih. percil iki mah lho. pripun? Sampai nyambut gawe duit ora sake wong wedok kabeh ya to? Nggih. Kudu disihke. Nggih. Kudu membahagiakan istri. Iya. Tukoke apa? Sing Heh? wedok mah tukoke apa? Gelang, Bos. Tukoke gelang. Lah ya tukoke gelang tukoke apa meneh? Kalung. Wah, ku ya gop. Ku ya dadi buruhe wong Wedok. Iki lho, jangkrik balik nggon. Ayo, jare Apa? Tukoke gelang. 30 yuta. Nek kira yuta. 2 yuta. Heeh. Liyane dana kenakan kono kene gelang kowe. Tapi suwi gelange karet tok, Det. Apa sampean? Aku mau kalah karo sampean kowe. Wong lanang ki tetep dadi pemimpin sih. Ora iso, wis to. Mbak, diteke gedine koyo ngene dibentas. Rungokno, iki berisi desa. Ah. Ya, acarane berdesa ya berisi awake Iya, dhewe. bener. Iki wong lanang dedeke wong lanang. Ora trimo aku. Lah kok iso? Wong lanang itu wajib dan wajib membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah berkeluarga, sekalipun sudah beristri. Setuju? Bahwasannya apa? Apa? Surga ada di telapak kaki ibu kanggo wong lanang. Mosok, Det? Kok terus kendho iki piye? Wong lanang ki menang. Menang le. Ojo nemen-nemen kowe manut karo wong wedok kowe. Layak to dadi ibuku ape iki? Ibu iki apa le? Perjuangane ibu kanggo kowe. Mosok. Pangkat, jabatan, bukan hanya kecerdasannya, bukan karena kepinterane lurah sampai jadi presiden. Kuwi dongane wong tuwa le, dongane ibu. Mosok to, Det? Tenan ya? Rungokno kowe. Kowe nek ora dongane wong tuwek, ora metu saka penjara Hong Kong kowe. Aja guyu lho. Mane penjara guyu. Ora guyu, aku bangga. Aku bangga kancaku di penjarane Hong Kong. Bangga. Wancine kowe 3 tahun ibu sujud ben terwujud. Rungokno kowe. Iya. Dadi 35 dina. Dongane sapa? Ibu, Det. Ibu. Kayak ngono kuwi ya nanti ibu iki. Ibu anake sampai gede sampai tuwek sampai putu ora iso bayar utange anak karo wong tuwa. Juta-juta ono, miliar ono banda dunyane. Pangkat apa, jabatan apa, nek ora dongane ibu iku utang anake. Rungokno kuwi lho. Kowe kuwi melu apa? Iki lho. 5 utange anak sing ora iso dibayar. Apa? Siji air ketuban di saat ibu mengandung. Netes ketuban ibu. Iya. Net piye? Iya. Ora iso bayar sampe dhewe. Ojo sembrono. Nomor 2. Loro apa, Det? Darah di saat ibu melahirkan. Mecer rono. Iso kowe balekne getih wong tuwek. Ora mungkin ya, Det. Ora mungkin. Enake didek masa gelem kok. Apa tekan dhewe barang. Iki lho. Lah kuwi rungokno. Iya. Nomor 3. Air susu di saat ibu menyusui. Mulai setahun, mulai lahir sampai 3 tahun ngempeng. Untung akhirnya cepat pentile ibumu. Kaya ngono kuwi. Kuwi wong tuwa sing nglairke kowe. Wong tuwa mbobot ya to nganti nglairke, nganti diarani perang cangkil. Sabil. Oh, sabil. Ngempeng. Anak ngempeng sampai 3 tahun durung bapak kuwi sing ngempeng. Ya iya, layak gonku dengenane anake Apa? muta-muta. Sebabnya apa? Susune mambu bangkok. Wah. Iki lho. Oh, kuwi wis diringi tutur barang kok ya sing tenanan. Rumah sak kok. Ya salah sapa gini-gini tutur bareng. Dengan Abu Bakar. Nomor 3. Nomor 4. Papat apa? Air Papat apa? keringat. Air keringat di saat ibu mengasuh anaknya. bener. Endi sampai maghrib urung mulai. Nggih. Digoleki sampai keringetan. Masalah. Sing luwih penting nomor 5. Lima. Air mata di saat ijuk
sujud. Ibu sujud mendoakan kamu. Ya para sampai cita-citanya terwujud. Kadang anak cita-citanya sukses tercapai lali karo ibumu. Masa Dat? Ojo nganti dumuk-dumuk wong tua le. Aku njaluk duwite, nyili duwite nggo tuku beras aku urung adang le. Ojo nganti kowe. Dat, lha tanggomu enek sing ngono kuwi. Wah, anak kok sampe ora bakti karo wong wedok kon nggonku ya Dat. Tak dikapakne. Tak bacok cengele. Ya nemen-men ya tungane kaya ngono ya Dat ya. Macange Ngapa? Ngerasah guyu. nangis lho. Oh, nangis ta. Tak Sampe kira mosok aku ekspresiku nangis karo guyu ra nek bedane sampean iki. pripun enten apa? Kados ngeten iki Pak Kundet ngeten iki matur kula trenyuh saestu. Leres Mas Kancil. Mas Percil. Gak wis dan lo dhewe dan lo. Kowe ndak karo Kancil wis. Sabar. Wong ki ora enek kabeh iki ning donya ki ora enek sing Mangan bener ya nganggo kencer kok. Lah ki enek salah lupute to, ora mung bener tok. Itu perbedaan, janganlah perbedaan dibuat perseteruan, tapi perbedaan buatlah persatuan. Amin. Amin. Ini zaman-zaman saiki lho, zaman politik lho Mak Sange. Nggih, zaman politik maju ning medsos ku ya medeni. Leres Pesta demokrasi. Iya, sing jenenge pesta kuwi kudune seneng. Aja nganti gontok-gontokan. Banyak intimidasi dan Lah, indikasi. kuwi Ora roh, sing kiri. kowe ra roh. Nyapa, Pak? Diingin ning kene bakul welut. Dibacoki, Cil. Masalah Dat bakul welut Ditugeli bakul welut, Cil. Waduh, kok ya tegel ya. Kok tegel. Ora mung kono, Surabaya ning medsos bakul sate disunduki. Waduh, salah. Ndah neyo ya. Terus Netan sithik Sidoarjo ning medsos bakul roti dibakar. bah kok nyelet ku. Aku sing karo awakmu. Dat, Apa? Enek bakul dawet diciduk. Tadi. Tak Ya dilat. pancen wis gathukan. Lah iki omongane ra genah lho, Bos. Oh, sampean iki kok rumangsaku. Wong iki sing penting kene iki lak wujud rasa seneng, Iya. menghibur masyarakat yang hadir pada malam hari. Membudayakan budaya Lah, agar tidak punah. Iya lho. Nah, wae dhewe kan pekerja seni. Iya. Lah nek pekerja seni tapi yang enggak ada yang melestarikan, ya mringis ning omah ra nek sing nanggap. Nah, ngono lho. Betul. Nah, mulane ora iso kok awake dhewe urip ijen. Ya toh, arep ndadel ki mbanyol lucu kaya ngapa. Nek ora ana sing nanggap, ora ana sing seneng, ha ya awake dhewe malah kapitunan dhewe. Mula kita berikan yang terbaik untuk warga Perunggan Wetan. Lah, luar biasa. Napa malah niki komplit jenengan beto sinden. Walah, kathah niki. Mosok iki sinden. Lah sing ngomong reca ya kok sinden kok. Iya, ngono nesu. Sampeyan ku lho, aku rumpani ra penak belas. Ngono kok muring-muring wae. Kados ngeten niki nuwun sewu sakniki kula pun mboten nate mangku sinden pun mboten nate. Pun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hampir 2 tahun setengah. Ngono ya. Mboten nate mangku sinden. Dadi wis jijik ngene. Nggih, mboten nate mangku penyanyi. Wingi tapi mangku pura lho, Sil. Tak bacok Nembang kae lho, mangku pura. Oh, nyanyi. Nggih. Ning Lah sebabe apa? jenenge bojoku no ndek saiki wis ora. Ya ora ya diomongi celak iso aja ngene. Sebab kula niku pun gandul sarunge kiai. Kula niku teng pundi-pundi sakniki mulai pondok pundi mawon kula bengi sakniki. Gandoli sarunge kiai sampai suwek senten. Ayo, nanti kiai ini rasa mlaku. Nggih, Mas kula manut ngoten lho. Nggih. Sakniki. Ben apa nyambut gawe iso barokah lak nggih ngoten. Oke, siap. Nggih, mula yo iki saiki lek-lekan awake dhewe aku arep limbukan sak senengku. Aja dindek nek aku pengen masuk. Mas Sange, piye? Biasa nek waktune wis. Cocok. Iya lho. Oh, sering iki Bayu Prisdianto ya. Wong ki nek megawe ngangge rasa ora mung mikir wektu. Lah ngoten to? Nggih. Sing penting kabeh bahagia. Ngono lho, Cil. Biasa nek waktune biasa. Apa kok kaya? Mas Percil, ayo. Tetembangan sawetara sik. Ayo. Jenengan milih sing putih niki. Ayo, sampean sik mang milih sing ndi? Ampun, gadah jenengan ae. Kula mriki namung titip wae. Nunut. Lah masalah nunut to mriki. Lah niki napa? Niki saking tak sinten kula. Ayo, tak kenalan sik, kenalan. Ayo, monggo. Saniki ni pinter Mas Percil niki. Piye ta? Wong yo saya laris, saya hebat, luar biasa. Pokoke wong wedok didelok teko alis iki ciri-cirine piye? Titikane nganti mudeng. Nggih, jenengan jam mriko jam 11 jam 9 awan. Jenengan kuatah tiyang mriko. Nggih, BNI, BRI. Utang Pak kowe Pak dudu anu kok Mas Awu omongane aja sing kuwi kok Mas Saru. Utang diomong ndur panggung bacok cengelmu malah.
Kowe diutang apa ora? Duwe. Lho lah Ning iya. aku tenan, aku kangen tenan karo jenengan tok. Wong loro tok lho sing tak Nggih, nggih. Nek liyane aku ora kangen. Nggih, nggih. Betul napa? Betul napa? Kula nggih kangen. Kenalan. Bareng asma sinten, Mbak? Namanya siapa? Nggih, nderek tepang Cak Perjem. Iji. Kula Rizky Ainanda. Rizky Ainanda Utami. Utami. Nggih. Wong wedok nuwun sewu Mas Kuntet, Mak Cange. Ola alise kaya ngene iki. Dadi alise piye? kene iki rada apa ki kenceng tapi rene Jlerit. rada mudun. Mudun, Ngene ah. iki. Iki karo wong lanang kuwi ora tek wani bocah kaya ngene. Oh manut e. Oh. Ora tek wani. Setia ya. Sebab sing lanang duwe duwe. Umum ora Lah sing lanang ra duwe dhuwit ya diperkes lambene. Aja seneng sik marang Jariku setia kowe. sing lanang sing geder lho. Sing geder terus ngene iki. Aja seneng sing ngeten iki jane lak mboten asline daringan bocor niki. Oh. Mboten kenging. Jak Iya, iya. lumpuk-lumpuk ki angel. Angel. Tuku ae kaya ngene iki. Iya. Alise Alise jlirit. Rodok niki lurus, ring mudhun. Mudhun. Pun Oh. wis genah niku. Oke, oke. Nek iki Benten pertama. malih kalau niki Nduk, namanya siapa cantik? Iya, saya Dita Indawati. Dita. Ya. Bidalem sang pundi? Aslinipun Banyuwangi. Alah, Alah cantik. wong lak karaktere Alise kan Alise piye, kuwandel. Alise piye? Ales lak kuwandel. Heeh. Ayo. Apa? Alis kandel iki ngapa? Ayo nyapa? Alis kandel iki apa? Nyapa kowe? Tahu apa? Nyapa alis lak kandel. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene. Lah mesti nek sing kandel kuwi. Ora, mesti kandel atine. Iya, kandel kandel tekate. tenagane. Oh, iya. Nyambut gawe rina wengi wis ora tau mikir. Sing penting golek dhuwit karo wong lanang wani. Sing penting lak lanang iki ora megahe, tapi lak sing lanang megahe ya ora wani, Bos ngeten. Oh. Saestu bocah kaya ngene iki setia. Oh, setia. Sitok ya sitok. Ning lak dilarani lara merongkol njero atine Dek. Ning lak nek wong lanang liwat ya nglirik. Oh iya. Iki bedone kuwi, bedone kuwi. Iya. Nggih to. Emang kocak sebenarnya. Ngomong golek ini iki mesti omahmu ngene to, Dok, Banyuwangi to, Jajak to. Nggih. Tapi saiki ning Solo to. Nggih, nang Seragen. Iya Seragen. Iya. Sadurunge Solo to. Lah iya to, Mbak. Iya. Omahmu madhep ngidul. Nggih, kok ngerti to, Cak? Diane lok tenan luar biasa Saya iki. kok tenan. Diomongin. Saniki ning dukun niki. Lah Dukun iya. biasmu ya rumah saku. Cak kanceli lho rumah saku. Tak percil iki rumah saku. Tenono. Saiki kok hebat tenan kok. Mas Bayu Prisdianto. Mbok Mas Bayu Darmito. Madhep, iku madhep. Ya, bener rumahnya. Bener to? Cat putih, Nduk. Ya, benar. Wah, duh iya iya Glen. Enek Alah paling cat putih tok mburi omahe ro apa ora? Buri omah nek pawone. Iya, kok bener to, Cak? Dia ngerti tenan. Sumure sitok. Ya iya to. Mburi pawon. Ya. Toiletmu loro. Ya. Alah lho, tanduran ngarepe apa aja? Ngarep kuwi tandurane pelem. Ora. Loh. Tapi mbiyen bae pelem, mbiyen. Oh biyen bae. Iki sok rong roh, Bos. Iya iya. Urung lahir ya. Urung lahir. Sing nang Banyuwangi rumah Banyuwangi Seragen. tekan Seragen. Iya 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 iya. Sopo jenenge? Kancil. Ben marem deh. ben Ora, marem. ora, prengil. Niki daringane bocor. Iki bocah iki. Ya wis. Jajare? Jejere Nah, iki. poy Nyapa? luar biasa. Lah, Iki senengane Pak Andi ngene kaya ngene iki. Nuwun sewu pidalem sang pundi, Mbak Yu? Selamat malam. Ditekoki basa Jawa jawabe bahasa Indonesia budek to niki. Kok budek kancane bahasa Indonesia. Ora kok budek kok. Ya kae ya mengikuti no. Nggih. Selamat malam. Ya. Namanya siapa cantik? Suci Ovita Dewi. Suci, panggilannya siapa? Suci. Apa itu rumahnya di mana? Di mana-mana. Berarti Bambung. Apa? Bambung. Apa? Lah enggak maksudnya kok di mana-mana rumah berarti banyak rumahnya. Iya. Oh gitu. Namanya Suci. Suci. Kesukaan makanan apa, Dek? Semua suka. Waduh, Iya. Apa Cuma suka ki model-model kaya kulkas. Acak Perja bisa bahasa Indonesia? Wah, bisa. Bahasa Bali bisa? Oke, kan keto sing ado sing ampun. Oh, Rahajeng Apa? Wengi. Rahajeng Wengi. Apa iki? Selamat malam. Oh, alah. Aku yo iso. Kengken kabare beli? Becek ketitik Allah ketitik. Aduh, tuh kuwi malah tekan. Oh, becek. Pun api gadre pun api. Oh, melali beli, melali. Mali Jangan hijau. mali-mali. Melali beli jajo dia. Jajo apa? Jajo apa? Gendruwo,
jajo gendruwo. Sing ado jajan gendruwo. Sing ado sing ado pes. Adi cicing, sing ado cicing ditu. Raro. Cicing iki danco. Ya, heeh. Wis tekan kono barang. Wis tekan cicing barang. Tapi sering di Bali ya? Pernah di Bali? Iya. Oh gitu. Cegek. Iki bojone wong Bali yo. Masa? Iya kuwi. Masa Mak? Kemarin Iya. itu di Bali ini. Kamu berani sama saya? Enggak. Mau saya santet pakai leak? Anda minat? Lah aku Banyuwangi yo nggonku santet tapi sing teles nggonku. Urung garing. Sing teles bos. Iya, iya. Sampeyan gelem ya sitok gon mulai. Gak. Di mobil enek. Mbak Suci. Mbak Suci dalam debu. Ya, kesucian hati ya koyo ngene. Lah. Atine suci. Tapi tadi kok bilang aku gitu? Tidak. Jelek. Enggak. Mbok Anda itu lihat di depan cermin gitu loh. Mbok Anda Maksudnya bos apa tuh, gini. Bos? Mbok Anda ini, Bos. Maksudnya bilang jelek itu Mas Percil, kalau kamu tuh ngentut berarti jelek. Ya. Kok tahu? Kok tahu aku bisa Ya ini ngentut? tadi saya dengar entuti wong lemu ki beda karo wong kuru tenan. Lah kok iso beda-beda Lho iki. iki saestu macange. Piye, piye? Wong kuru Gimana? Mbak Nek cara kaya Rizky ngene iki paling nak tut Tit. tit ngono. Lah sing ngene iki suara. Suarane. Ora nek suarane ning badeg. alis. Alise jelirit, Bos. Ya. Kaya ngene iki gampang dihapusi sapa wae. Kaya ngene iki. Enggak percaya. Iya, sering Enggak, dihapusi. enggak. Hapusi dhuwit, ya dihapusi nyambut gawe, Oh, dihapusi gampang dihapusi. Nggih, kados ngeten iki. Heeh. Sebab wong kaya ngene gampang percaya. Nggih, paham ora? Oh. Nyelirit alise. Apal aku. Kok bisa? Iya, apal pokoke awake kaya ngene iki. Ya, ngene mesti seneng mangan bocah kaya ngene iki. Enggak loh. Iki ndoplok brek mak. blok, Enggak blok, loh, aku blok. enggak suka makan kok. Lah nyapa? Dimakan. Kamu sukanya anu Mas Bayu Presdianto niku jenengan anu niku. Sapa? Bayu Presdianto. Mas Bayu. Mana toh Cak Kancil ini? Aduh, tak kancil, tak kancil. Tak kancil iki. Mbak Suci. Kontone Nggih, Mbak Suci. Tak belong. Menika Mbak Yu yang satu. Ah, Nggih komplit pokoke sedanten. Nggih. Mbak Fahmi Mbak Fami ngopo? Ponorogo. Nek kono kae loro wis ora duwe alis. Niki Loro kae wis ora duwe alis. nggih mate kula sampean aja Mas Bayu. Pun ngoten lho Mas Bayu. Iki lak nembang aku diwarai iki. Kuwi ngerti tuyul. Oh ngerti. Alise dicukur. Nggih. Mbak Darsini karo Mbak Fahmi. Nggih. Niku sae. Heeh. Iki nembang sinten, Nduk? Niki napa? Ayo sik Mbak Dita sik ke Banyuwangi. Ah, Edit kita. Ayo. Podo itane kene Nduk. Enggak, Kene enggak, sama iya. Om Cakep. Ya Mbak, ya Mbak. Kita katurani awan mambane bodan iya Mbak kita katuran mriki Mbak Sarita. Ya. Kono gek jagongan karo Banyuwangi, mau cara Bali. Kelentik abiare. Ya Mikrofone. apik-apik biyen Kang. Intine sing weruh sira kau. Ya sing weruh, biung pirang sing kangen ambil di tas. Lari kali ayu gediki ya. Ya, ra roh wong-wong delok-delok ngomong apa percil iki paling ngono ya. Iki asli Dita. khas Banyuwangi. Khas Banyuwangi. Dita. Nduk, Dita. Nggih, pripun Cak? Nggih, niki kan seteng Tuban, wilayah Tuban niki. Nggih. Wilayah para nuwun sewu iki penggemar seni semuanya yang hadir. Luar biasa. Nembang aja ngisi-ngisini Om, padha wong Banyuwangi. Om, iki Pak Poh. Dadi kowe luwih tenan kowe meh 50 to, Dat, mosok colok Nyek, lapor. nyek kuwi. Ndak Mbah Buyut. Jelek. Nggih. Lah ngaturan nembang napa, Bos? Lah mbok bilih. Gerajakan Banyuwangi. Alah pripun to jenengan niku? Lah piye? Nggih niku mawon to. Alah Mas kene anu kok. Ayo, gen dibawani sik. Ayo, monggo. Nduk Dita. Jadi bola niki ya alhamdulillah mbok anu ora ketang sedhela Nggih. nyuwun dawuh Mas Bupati mbok menawi kersa. Nggih. Mbok bilih anu nuwun sewu. Mbok bilih niki wong jenenge Nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Nuwun sewu. Pripun? Ngeten lho niki nggih. Sepuntene Nggih. wonten mbok bilih wonten Mboten sekeco. Niku Lare Kang calon. Isruh. Ngeten, mboten sekeco. Jane niku calone Mas Bupati nggih niki. Oh, kok puasa bareng. Niku kok Sareng. Masya Allah, gimana nek uang to ya Allah. Yo ngapura nggih, anu pancen aku anu yo jenenge jenengan napa nglalekne
putri asli Tuban. Nggih kula menika Sri Huning Mustika Tuban nggih. Kula pancen ora lali karo panjenengan putri asli Ketuban. Ora sambung ke Bos. Tuban mawon. Oh nggih. Wilujeng dalu Wilujeng dalu Mbak Yu. Aduh ayune saiki neh. Saya ireng anu apa kuwi rikmane wis disemir ireng kabeh saiki saya resi. Oh nggih. Rambut to Mas. Deg-degan aku Mas aku kok iso. kenalan Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Prunggan Wetan dateng kota Tuban, kota Bumi Wali. Mulane Tuban ki plat nomor dilambangkan dengan simbol S. Sebabe ning apa? Ning kene nggone wali enek Sunan Bonang, Sunan Gesing, Sunan Bejagung, Sunandar, Sunandir. Tekan Sunandar barang Nyapo. Tanggi Oh iya. Nek ya tetep nganggo Sunan ngarepe. Nggih, mula ngarepe S. Oh ngoten. Beda-beda Mas kuwi. Apa kuwi jenenge? Apa? Aku wae melawat. Simbol. Simbol kendaraan Bapak Kapolres nggih pun dawuh. Dawuh apa, Mbak? Iki mengko awakmu mulih nggih langsung kon mampir ning Polres Tuban. Wonten apa? Wonten oleh-oleh. Oleh-oleh Mas. Apa? Kaos biru. Tahanan Polres Tuban. Kowe ngawur karo masak tak sewodok belasan kenalan sih to. Wis kenal apa urung Wiraya? Ya wong piantun kene iki enek sing kenal enek sing durung. Kae roh ora jenenge sapa? Lho, ya durung ngerti Mas. Kenal tak kenal maka tak kampleng Mas. sayang. Mesti ngene ngono kuwi apa? Klecam lambene. Bareng aspal Asile titik. Lha iki macak ning ndi to suwi kat mau ora metu. Ya aku yo ning gone sablon to Mas. Salon sablon. Lah nggih sebelahe niku sablon. Oh nggih. Mungkin sing macak kaya. bareng asma sinten, Mbak? Kula paring asma Litiana Soekarno Bagong. Apa ya Bakul welut iki. Lah riyen saderenge kalian ibu niku kan gendaan kula to, Pak. Tak kapok lambemu. Angger jeblek. Ning endi kowe iki kronologine piye? Ketemune pas dhisik ning Dasin, Mas. Dasin. Aku kan buka usaha to, Mas. Usaha apa? Bakulan kroto. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Soekarno. Oh iya, Pak Karno ki kremenane kok. Nggih. Manuk. Tapi pun keliling wilayah Jawa lho niki. Alhamdulillah kula niku ditunjuk kalian Ibu Menteri Sosial Ibu Risma sebagai duta AID Indonesia. Oh, nggih. Dados kula keliling wilayah Indonesia tepatnya niki pas main teng Tuban. Nggih. Alhamdulillah menurut survei Tuban sekarang bebas dari yang namanya lokalisasi tempat-tempat prostitusi. Tepuk tangan. Hebat, luar biasa. Mergo saiki wis pindah online, Mas. Wis ora enek online Ora enek. Wis diblokir kabeh kok. Ngawur iki dah. Lah ketara kowe. Lah aku kan kulino open BO. Kirim panganan. Kirim Grab kuwi iki ngawur. Lah, iya. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih, Mas. Menika hajatane lak nuwun sewu. Iya. Hajatan dalu menika nggih menika tasyakuran panen duku. Lah, Panen buku. Ngawur. Lah apa aja? Sedekah. tasakuran sedekah bumi. Sedekah bumi Kamu Desa sebagai Prunggawetan. kamu sebagai putra daerah minimal mau memberikan apa? Lah ngekeki apa to Mas wong aku gablek e ora kok kon ngekeki lho. Maksudnya iki ndongakne lho, Mbak. Dongakne kang apa mudin apa piye wong kene iki sinden kok kon dongakne. Nek anu Mbak ninggali. Ningali apa? Ningali weling apa piye? Nggih monggo. Ora maksudnya iki apa lho, Mbak? Apa yang kamu persembahkan apa? Oh alah ngekeki to, ngekeki hiburan. Nah. Aku iki sebagai seorang putra Tuban. Seorang Putra kapiten. daerah. Iya. Paling gak ojo ngantek ngisin-ngisine apa malah kerawan Mas Bupati Iya. Ronggolawe. Kok iso ora gula. Nggih. Lah yo dhisik Ronggolawe. Mas Bupati Nembang. saiki. Nembang apa? Yo nembang aku iki njaluk apa? Ya. Lagu sing klasik apa sing rekreasi? Klasik ya, klasik. Awakmu dikenal ning kene. Ndase iso Lagu. mlintok to, Bos.
Ndase kok nglinthuk rambutan ya sih. Lagu kok rekreasi. Maksudnya Selasi karo kreasi. Kreasi. Mas anggure. Nggih. Paring asma mau sapa mau? Kula Litiana, sosok dipanggil Liti. Oh nggih. Nggih. Oh saiki ya. Saiki jenenge Rizky. Nggih, nek Moko nek wong biasane- wedoke mesti ngarepe nganggo Nyi Rizky. Nyi Rizky. Dita ya ngono. Nyi Dita. Dita. Kowe mau sapa? Nyi Darsini. Nyi kula Darsini. Liti. Oh dadi Nyi. Nyi Liti. Oh nggih. Enggak enak tenan. Enak. Enggak. Yo kuwi oleh jenenge wong tuaku lho. Oh iya. Aja ngono kuwi. Asmo iki yo kinarya Joko. Heeh, Mbak Nyilik. Anu. Hei, sampean rasa kayak nyi, Mbak. Mbak ampun mawon. disingkat. Oh nggih. Mbak Lit. Oh nggih, Pak Lit. Mawon lho. Ya putra daerah. Saiki apa persembahan untuk masyarakat Mbak. niku napa? Nah. Lah jenengan nyuwun apa? Lah nek niki kadang-kadang abadi niki kan pun sering Abdi kok abadi. Lah toko bangunan wae. Abdi. abdi ya Mas. Kok abadi. Abdi. Nggih. Iya. Bang iso Mbak sampean. Lah kok iso to Mas? Saking suwene gak petuk karo sampean iki lho ya. Alhamdulillah. Pripun. Blas gak kangen aku. Ndak. Nggih kangen ngoten lho, kangen ngoten Tenan ora main ning kene payu tenan, Mas. Ojo, enggak oleh. Ora oleh iki. ngono. Kamu itu meneruskan perjuangan orang Bang, tuamu. nembang. Wong tuamu terkenal. Eh. Mbak Sarindono iki. Sandiro. Sandirono Sarindono wapuk lan. Sandiwara. Guyon. Ora lho, kok sik to masang rambut kok kaya wong masang patoke wong mati dientep-entepe barang. Lah akeh lho, Bos. Omong sithik sengkring lho Mas. Nyapa kok rambut kok patok maisan iki lho. Lah ora apa-apa ancane ya angel lho timbangane kok kemunduran akhirnya ceblok ngisin no. Lah awakmu kan ngerti dari ciri-cirine wong wedok iki cekel ngono ku piye jajal? Ya ro, pokoke wong wedok lek cekel kene iki mesti mesem. Mesem. Kuwi asli wong wedok. Lah dicekel jiwit kene iki mesti mlengos. Set. Nah, lah dicekel sing ngisor. Iki lah. Beda-beda, Mbak. Beda-beda. Angle dhewe-dhewe. Angle dhewe-dhewe. Ciri khas niku kok Kinawati. Tapi nuwun sewu menika sakniki walah Piye? kaduh rumah makan. Rumah makan. Alhamdulillah. Saestu. Boten Nyilik pamer. ku oleh apa? Nyilik. Anu Mbak Lit. Mbak Lit, niku oleh nyambut gawe ora muspro. Buka Cik. rumah makan. Rumah makan niku nuwun sewu. Nek sing anyar nanti, Mbak. Ning kene Mas. Ning ndi kae? Pinggir alun-alun. Ngebum. Ning kowe ning ngono ya? Iya toh. Wong nggih tapi saestu. Umpamane masing masak sapa tapi wong liya ya. Lah ya wong aku ya tetep aku kan riyen kula kan termasuk niku to. Cip to kula niku. Sep. Chef. Lho. Chef cip bocah skater ku tak cocok cengelmu. Tukang masak niku Wis ora oleh karo Pak Kapolres kok. Sep. chef. Ah. Kula riyen niku chef handal. Pak Soekarno niki anggenipun masak welut niku resep nggih saking Umpamane Mbak Yu pengen roh umpamane rawon. rawon ya gampang wong Tuban iki kabeh ngerti. Ning Bumbune resepe apa? kali kula benten. Oh bedane. Nggih, daging niku digodhog sampe empuk. Aja lail bumbune bawang brambang sak cukup tambahi kunci lambang sari permak daging kalau kicol kecap crit rawon. Wis dadi rawon. Rawon. Lah iku nek rawon umpama soto. Soto ya ora beda karo rawon. Soto ayam apa daging? Daging niku digodhog sampe empuk, bumbune aja lali bawang brambang sari tambahi kunci lambang sari permak daging kalau kicol kecap crit soto. Masyaallah. Nek anu sayur asem. Sayur asem niki mboten beda kalian soto kalian rawon. Ya. Asem ki digodhog sampai empuk, bumbune aja li bawang brambang jare tambahi kunci lambang jare permak daging kalau kita kecap. Umpamane bubur kacang ijo. Kacang ijo ora beda karo soto karo rawon, Mas. Kacang ijo iki digodhog sampai empuk aja li bumbune bawang brambang jare tambahi kunci lambang. Ya mutah kok Mas aku. Bubur apa Bubur iki bawang Ya tapi luar brambang. biasa. Bulan Ramadan dhek ngene iki. Umrohne ibuke. Alhamdulillah. Duit kula klumpukne nggih Niku anak sing bekti karo wong tua ngono. Umrohne ibuke. Kula niki mireng kabar diterne teng Juanda Surabaya. Mantun niku pesawat landing. Take off. Mendarat di Jeddah. Landing Ibuke nangis. Ya Allah. Nangis ternyuh. Sebabe Ketinggalan ning Juanda. oh pancen tak jak delok pesawat tok. Ora diumrohke to. Nek wis rencana apa wis nyelek. Bencana pun niki pun kula tumbasne anu kok. apa? Kudung. Oh iya. Udung ya apa-apa. Nembang ya, pelok apa selindro? Pelok apa selindro? Ya pelok selindro ya kena. Ora kena, pelok-pelok Pelok tok ya, selindro. pelok selindro. Pelok ya? Pelok. Pelok saestu. Pelak. Pelak, Pak. Yang apa? Mari ngene iki tenan lho sing apik lah nembang. Mas Iya, iya. Bupati. Tenane Mas Bupati karo sapa apa meneh seniman asli Tuban. Ah. Kita nek suarane apik langsung
ngerogoh sak. Nyapa? Nyawer. Mboten. Lah, nggih. Namung kukur-kukur. Yo nyawer Ngawur suara seneng aku nyepeleke. Mboten. Nggih sosok nggih nyawer. Pak Kapolres. Pak Kapolres Ana sinden ayu. Sinden suarane apik. Anjir. Astane ngrogo kantong mak. Sredek. Lah, jiko Langsung. pistol. Bedil ndase dar. Apa? Den. Sing dibedil ya sing banci iki lho. Rumah saku. Basa osek kok njupuk pistol iki lho. Ang padane maling kok piye? Ayo, ayo. Kowe iki Oh, iya, maling dikandani. tenan, ayo. Enggak pentas ki dipaku ben ra cepot. Sundre bolong kok piye ndas kok dipaku. Ayo. Di apa namanya? Anu Mas. Nek Mas, dina Minggu. Iya. Oh, aduh. Dina Minggu nek Dina Minggu. Iya. Apa? Judulnya apa to, Mbak? Mbak? Lah ya sing dina Minggu sing tak Judule lho. Lah ya dina Minggu. Iya wes ya. Mana Anu Mak Nyang. Malam Senin Malam judulnya. Senin judule. Ayo. Janjine. Ayo, Tang, ayo. Alah, ora usah jegok to. Mas. Dehem yo jegok. Ora apa-apa. Aku turunan kirik apa piye sing Ora jegok. ora. Ya, Pak Ki. Diantem. Aja nesu. Aja nesu. Mas liriki. Oh iya, lirik. Kula ngerol. Oh, kabel. Ngeral. Lah iki yo ngeral iki lho. Mas. Heeh. Di Nah, iya. di Heeh. di Di golek kacamu lho, Di. Dadi wae. Dino Minggu ngono lho kok rumah saku angel men. kae lho di. Kae lho. Kita anu kanca-kanca abdi kesel. Ben leren sik Ya terus. tabuhe aku. Oh iya wis. Kula ning mboten pamer lho anu Mak Cangik. Piye ta? Badan kula niku mengandung. Waduh. Nggih. Kalau wingi mecahne gelas kalian rekor nggih saestu murai batu niku tangane mawon iki lho. Murai batu. Muni tangane niki lho, muni napa biola. Mboten pamer nek diunggane munine niki bas sing banter deng deng. Aja anu net loro. Wingi sing urung tukul lho. Lah wis dijabut net. Ya ampun. Ayo coba. Coba tadi Niki- orang nganggo gamelan. Mboten usah, mboten Ning usah. memanfaatkan awake. Nggih. Mbak Lit kuwi mau. Kula sing saged niki. Dijajal sik. Coba dicoba sik. Niki napa, Mbak? 1 2 3. Tet Asik, tut asik, tot asik, asik, asik. tuluk. Oh ya, wes semuni kabeh ya. Saged nih. Coba balen. Balenin ya. Niki sing tunggal. tet tut tot tuluk. Anjajal nyoba satetan kowe. Jenengan Heeh. iso apa ora Mas? Kok dirusakne? Piye nek wong ra pengalaman dirusakne lho. Mesti kerusak sampean. Awakmu ngelasne ya. Aku arep dadakne ning bengkel Lah lagi. coba saiki nembang diringi karo awake dhewe sing Nggih. anu nabuhi gen Mas Percil nganggo kuwi. Ayo. Belok ya Mas. Iya, Cok. Sewodok dilosor malah. Dina Minggu sing tak tet tak tung kowe ngatut Iya berapa? ning tawang matot ae gung ae ger tuluk Apik tenan ya. Ngeten iki sing dikangeni jenengan lho. Heeh. Kangen tenan aku ya Allah. wingi dituku wong 2 M ora tak kekne Mas. Mosok, Basyo Apa kuwi? ndas kula niki lho. Ya nek mau Lah nek dituku terus aku nek rau piye? Ya kelarangan no sira turu 2M kelarangan nek kuwi. larangan. Pokoknya murah to Mas. Ora ya larang tenan lho. Ayo nah. Ya. Dina Minggu sing tak tet kowe ngadut Asik ning tawang matot ae gung ae tuluk nganti lingsir srengenge tet ana etut aku nunggu kogung bengagung sok tuluk niku tasih alon dereng cepete Gonge kurang banter, gonge. Nggih. Kurang banter. Nggih. Nah, ya guru iku nek guru iku mau kaya mau gonge wis ngono ae ora iku kudu banter. Ayo, Lek. Mas Kuwi to. saka sapa Marem-marem nih. Di dalang liyane kuwi renek to Mas
Nyapa? Iki ae dhewe melok iki. Kowe nyapa? Enak yo iki. Jenenge pembunuhan. Ora. Lah aku mbok antem. Alon. Alon. Ya. Tahu to. Ya. Sirah om letrek padahal Maning mbok ya. karetmu Ini iki lho kayu isi, kurang. Mas. Ini apa? Kurang iki karetmu. Aduh. Kurang ajar ku nanti dijepret matane. Wawur. Das dijepret. Rumah saku kok iso. Coba. Ya. Penak malah ya. Penak. Asik. Nah, rada penak pisan. Ayo, cepet, rasa cepet. Dina minggu sing tatung ten tut dot dot ten boleh alat musik liyane ojo lemesakne ora iku diopo-opo lho Mas ojo ngono to ngene Rene Aden, aku tak pengen satetan nih. Coba kene. ya sakit kok Iso kene ning buriku kene lho. Iso. Ning buriku kene iso. aku iso medeni lho Mas wong nek ora pengalaman iki berbahaya lho Masa ta Mbak Yu? yo iya Omongi kok. Ayo. Betul langsung ngene. Nah, ngono. Ini rasa. Ramad Ayo. Ya. Nyanyi. dina minggu setet Kok sih? Ya, Pak ya. Iya. sing kompak Oh iya. dina minggu sing tatung tet Allah. kowe Tut. Ning tot. Wes, aku wis lega. Aku wis lega. Yo ngerti aku wis lega. Wis seneng ngono. wong nek kompak Wong iki nek seneng gawe senenge liyan ya ngono kuwi. Ya apa, Pak? apa Kaya enek kok mampu apa to peri-peri Mas sing tut tete ra apa-apa heeh. barang tut kok kayak panas-panas piye to Berarti kowe Aku ku ngomong seneng aku ya tegese iki. lah iya ngono kuwi Nyah, iki balik ki. oh presker kok. Presker. Aku ki mau nyoba gamelan. Presker. Ora apa-apa, kesehatan. kesehatan Kuwi gamelane gen ora bindeng. Lah, kesehatan matamu irung panas ya kok nesu to. Kok kono juga. oke lha Saya ning bulan. lah niki lho nek niki lagu niki kula Taman Makam Pahlawan Juruk. Taman Juruk Saya Juruk kan sebelah Taman Makam Pahlawan toh Ya. kene kuliner rono kok iso Saya ning bulan. cahyaning bulan nrajang pucuk ing cemara enak-enak pacaran tak rangkul kok Pak Soekarno Mosok pacarane ning Taman Makam Pahlawan. lah kan wong reca pentung niku Oh iya. lah padha lemune lho Banyu Bengawan sinara cahyaning bulan. enak-enak pacaran Ya apa ta? irungku tak panas kok ra ilang-ilang Yo presker. Kesehatan. Lho, iki Ben ra kena flu. Nak flu Kowe nek ora kaya iki ngono ku menine. Ngono. Nek nutut ayo. ngono lah Iya lho. kayak rasane piye lho Mas sis piye lho Ora apa-apa kesehatan lho Ayo, Pak ngono kuwi jajak. Pak. Banyu Bengawan sinara cahyaning bulan. enak-enak pacaran raiku dislentak jaran Teroreret ning jero guwa. Teroreret kok ana jangkring turun ning jaba raiku didilat kire Dilat kancane. jero kurungan teng ana manuke teng. yen rasarungan tak sawang ketok cahyan Segenah lah ngomong apa segenah iki lho Sewodok iki dilosor. daerahmu lho gawe parikan ki sing apik cah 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 Masa kok bali ora bali. Ngono kuwi to. Nggih. Posisi ngono kuwi tegese tak jek iso murup. Nggih. Kondisi seperti itu. Mboten. Ora Iso murup to ndasmu? Iso kuwi bisane iso masuk gede murupe kok. Sik murup ya.
anu wis entek gase Mas. Iya wis. Nyuwun tulung ora ketang anu Mas Bupati diaturi Nggih, monggo Mas Bupati nggih. Kalian kali Pak Suryo. Pak Suryo. Suryo. Mas Bupati Kapolres. kalian Pak Suryo monggo katuran minggir. Mentara. Ya, cok. Monggo. Haji, monggo. Yo. Nggih. Kowe iki kok gilang-gilane. Lah iya lho. Kok seneng kowe iki? Nyapa kok seneng? Enek Mas Bupati munggah. Iso Aku wis ayu poro. alah kemayu. Cari perhatian. Mulane mboten sombong. Riyen iki nate ngesir kula Mas. Alah. Ngesir apa? Lho piye to aku rencanane nek dirabi Mas Lindra, aku arep dipasang dijejerne karo jaran ning alun-alun lho Mas. Ya mesake jarane. Rumah aku. Monggo. Menuju dalu. Nggih, dawuh Mas Bupati. Perasaan Mas Percil, Mas Kuntet, Mas Hengki itu sudah saya undang di Parengan. Sampun. Tapi jope koyoke kurang. Nggih. Loh, nek Mas Brocil, Mas Kundet selalu bersyukur nek. Syukur. Yang Mas satunya Bayu, nggih, Mas dawuh. Bayu ini jadwalnya belum pernah ketemu. Nggih, iya, saya belum pernah ketemu panjenengan. Sama harganya belum pernah ketemu. Kemarin sudah telepon saya canan nggih kalau Nggih, PGH. nggih. Kita ditelepon Oke. tapi saya nggak bisa. Mohon maaf kapan-kapan nanti. Nggih, Kapan-kapan. siap. Ngapunten Mas Bupati kalau wingi pas acara kalian teng alun-alun Canan kula mboten saged soalnya menghadap Bapak Presiden. Loh, Ngapa kuwi? Ngapa? Endi? Nyapa? Ngadep fotone mau nih. Wong kowe karo aku ning Lamongan ning Lah iya, Surabaya. mau ngadep foto aku. Lah iya. Munia. Kok gregetan nek dirungokke tenanan kok. Tapi Mas Hengki kalau dari deket cantik juga loh. Lah, Iya toh. Iya toh. Mas Bupati yang ngakon Mas. Bunga itu. Oh, punggunge tok. Oh, Kuwi iya. ngono kuwi lho. Punggunge tok. Ojo ngadep ngarep ya Mas. Nggih. Nah, siap. Mas monggo Mas Bupati. tadi saya ikut mau kayak Cak Percil, bisa nggak ikut Oh, mukul? bisa. Monggo, Bisa, Mas Bupati, monggo. Mas Bupati, siapkan. Monggo. Ini sing ngersake Mas Wis, Bupati. Mas. Ayo. Mas Bupati. Siap. Ojo. Duduk apa Budi, Mas? Duduk. Nah. Lah, wis iki. Kamu sebagai putra daerah. Pak Suryono, ngersakan Pak Suryono. Pak Suryo, anu. Pak Suryono nggih. Iki. Wis. Anu, golekne petik, golekne. Kita iki kecilikan Mak, anu nyuwun palu sing rada gede Mas. Ben remuk ben aduh. Loh, putra daerah. Putra daerah. Putra daerah ya putra daerah tapi menyanyiakan saya itu. Ya Mas. tidak, Nek biar mati. masyarakat itu bangga. Pahlawan lho. Mati pahlawan. Mati pahlawan. Pahlawan budaya. Budaya, dudohno kemaluanmu, Nduk. Kemampuanmu. Kemampuanmu. Wapuk. Ayo, Mas Bupati ngersake lho. Oh, piye? Ayo. Ndak mau ngerapek-ngerapek bar dikersake klewo-klewo. Lah, iki lho untuk banter. Pas ini kayak Pas. suara. Ya, Yes. agak jauh man kaki gini. Jarene njaluk dijob neh. Anu Mak Jange, Nggih. lo dalu menika izin sekedap. Lah jarene Enek arisan Mas. jarene njaluk dijob neh. Rumah saku. Ayo. Nembang Mas. Saya kasihan Mas Hengki. Matur nuwun Mas Bupati, Pak Kapolres. Nggih. Matur sembah nuwun wilujeng lenggah malih, wilujeng mirsani. Monggo-monggo yo Mataram turuk yo. Nggih. Nyuwun tanggal. Nggih. Nah. Nggih Mas Bayu. Niku bulan ngajeng nyuwun tanggal Mas Nggih. Bupati. Insyaallah. Aman, mangke. Nggih, saestu niku. Nggih, pun anu, aku pasrah Mas Percil kowe. Nggih. Pun kali kula mangke, Pak. Pun kali Mas Percil Mas Bupati. Nggih. Pun aman. Siap, pokoknya kalau dawuh siap. Siap, aman. Alhamdulillah niku Teng alun-alun mangke. Nggih. Amin. Pentas wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Pelawake Cak Percil Cak Kuntet. Andi TB. Nggih. Andi. Gantian no. Putra daerah iki ora mung awakmu tok. Wong iki kabeh digoleki sing rukun. Goleki. Ono. Lah nyapa? Enek fotoku cilik lho Jan. Mosok aku ora katut. Iya, katut. Mbak Liti. Iya, Mas. Saheng Sandirono. Tuban asli. Ban asri. Leser menika. Nggih. Nggih. Luar biasa Mas Nggih. Bupati, Pak Nggih. Kapolres. Nggih, Iki Mas. mangke nggih anu Kapolri minggah panitia Nggih. ingkang dalu Pak menika Haji. Pak Tamidi Tunjung Biru, Bang Terapi. Pak Soekarno, Pak Nganggo tunjung biru barang. Pak Haji Suyitno. Asmane Pak sapa? Pak sapa? Pak Tamidi Oh, kuwi Tunjung gak sing sudhe dhewe to. anu Pak Yit.
Ora sing sugih dhewe rak Kamidi kuwi. Nggih. Sugih kok Kamidi sinten? Lah iya, paling sugih sak Indonesia iku Kamidi. Wawur. Ndi-ndi ku lho. Lah kok iso sugih piye? Hubungi Kamidi. Lho. Enek gedung gede. Hubungi Kamidi. Enek pirang ning hektar tanah, hubungi Kamidi. Maksudnya ya awakmu kongkon ngubungi. Lah Lah iya yo Kamidi. ya hubungi Kamidi. Lah nggih, maksudnya kon ngubungi ning nomor iku lho. Lah Lah iya. Tulisane apa nomor iki mau? Hubungi Kamidi. Lah iya. Kamidi, ku nomor Kamidi. Kuwi sugih dhewe. Nah, Sugih dhewe. nomere ganti-ganti. Ganti-ganti nggone ning ndi akeh. Kuwi anake Solikin. Masa anak selo. Mamamu leken. Ya anake. Mas. Nggih. Mbok diumumne to, Mas? Nyapa to? Berita kehilangan. Anak kecil berwajah hitam. Duduk. Sing Piye? Anu mata hitam, gigi hitam kuwi. hitam. Sanes. Ternyata anak gendruwo. Oh, duduk. Apa sing ndi? Ndasku ilang. Lah kuwi lho. Lah iki ndas to. Ndas sing setunggalin niku lho, Mas. Ora ngerti no. Mosok digo Mas Lindra medun. Nyapo nggowo. Nyapa Mas Rindra? Terus apa ngerti digo percontohan? Nyapo. Percontohan apa kaya? Iya, Mbak Fami ayo jemeneng, Mbak Fami. Ayo. Tobe wong lakan golek momongan. Iki bacot apa bayi pada tidak. Awan-awan ku ngobrol golek momongan. Rawan rondo kanggo ora pate penting. Mbak Fahmi, Dalem. sampeyan bawa nyidam sari sapa ora? Injih saged, Bos. Iso? Injih. 100. Alhamdulillah. Mas Kundet, Dalam bawa nyidam sari saged ta? saged. Ya, 100. Kok penak men to, Bro? Matur nuwun, Bos. Cak Percil. Dalam. Nyidam sari bisa? Saged. Monggo 100. Sun Mas. Ayo, Mbak Lin. Nggih. Nyidam sari sapa ora? Iso apa ora nyidam sari? Kula ta? Heeh. Sakit. Ya, coba sik, dicoba sik. Nah, kabeh iki ya kudu dibuktikan. Perlu Kula kali pembuktian. jenengan niku kan wis sering to kepanggih. Ketemu Ampun Mas kuwatir, Kundet. Mbak Lin. Ki mau ditakoki. Mas Percil, iso saged aku yang ngono. Sakit 100. 100. Jenengan Mbak ribuan. Mami, bawa nyidam sari saged. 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 Tak kundet. Bawa nyidam sari saged. Saged. 100. Lah bareng aku kok njajal sik to, Mas. Lah ikan gak tak tahu roh awakmu. Ora tau roh kuwi to. Aku nek nganu Mas Percil kulino ning campur sari bawa nyanyi suaranya sudah tidak diragukan lagi. Mas Kundet ya ngono ning campur sari tidak diragukan lagi malah nganggo atraksi mancik kursi barang Mas Kundet ning nganggo anu ning campur sari ya tidak diragukan lagi. Nggih geplek kalau nggih. Iya. Mak Cangi ora tau ngerti aku to. Ya ora tahu. Awakmu ki mesti lak ning YouTube mesti kari dhewe terus kepedhot to. Awakmu biasanya kan campur sari aku kan ya kulino campur telek to, Mas. Sari yo Campur sari. Mula aku kepengin ngrasake suarane sinden tletong iki kaya apa. Ayo. Sindir kok teletong. Ayo ta. Dan yo mambu. Ayo Wong ayu. Apa umpama ya sakarmu wis. Bawa napa? Bawa. Aja ngisin-ngisine. Kene iki nggone lawak terkenal TB. Iki terkenal. TB apa? Telek bebek. Tuh, ayo. Tuh. Duh. Pas ya. Mas Percil coba. Duh wong ayu. Duh wong ayu. 50.000 Mas. Alah, kok penak men to Mas karo sampean. Iya. Suwun anu Bas. Pepujaning Mas Kundet. Pepujaning ati. 50.000 kakek panjenengan. Enak. Bos. Mas Bayu ki Ya, Mas Bayu apa? Pak Fahmi nano kaya Kaya ngene. Wong Wong nang- nandang asmara. ya ngene jatuh. Penak. Ya. Melok kene penak. Ya, Matur nuwun, Bos. Ayo kok ngarep. Bos jan lomo ya, Cak. Lah, Kok ngarep. Kok ngarep. Kene Mbak Pami. Ngarep. Kene klumpuk. Ngarep. Mulai awal. Koyo aku mau lho. Duh. Ki mau sithik-sithik entuk 50 lho. Ya kan aku wis tahu. Aku to wis tahu. Sampean kok akeh dhewe. Kadang, Mbak. Buktekno. Duh wong ayu. Ya ya.
dek. Ngono kuwi, ora dicoba ngono kuwi. Untung ora dikai keliru lho. Iki mesti tukang son iki. Lho, nyapa tukang son? Lambemu. Ngene. Yuk kula paringi. Nggih. Oh, ya toh. Wong loro kene, wong loro. Nek kula cobirin nggih. Nggih, monggo silakan. Sama lho. Iya. Iya. Sama lho. Iya. Iya. Iki lho. Iki lho gak iso. Ora mbok pedhot-pedhot lho. Penak lho. Oh latihan ngono iki Mas. Iya no, pertama ngene iki sik. Ayo. Lumayan. Rada iso manut Ayo coba. Doh wong ayu. Coba. Iya ya Mas. Mas. Ayo, jalan. Latihan ngono ya. Ya, sama 3 2 1. Ya. Iya Mas. Ya. Ini kan enak teman. Jadi momennya apa? Kan benar. Ya, power ben metu nek Powere anu metu. orang ngising-ngising nih. Kowe iki ngapa? Lah iki manut tangane malah ra medhun-medhun. Sing ngakon manut ki sapa? Mbok kok langsung meneng. Lah ini. Lah kuwi nerodo kok. Roto. Oh, toko. Adoh aku ngene mau. Nyapa we? Dursosono. Ya Mbak Fami, gandrung iki Mbak Lit digandrung. Kula lanang iki. Lanang. Ya. Dadake ra gelem berarti. Lah kan Iya. Alah. Kaya Joko Boyo kowe ngono iki. Siraya tabogong ya. Tak sawang-sawang Pak Haji Yitno. Iya. Iya Mas. Ayo, Pak. Mbak, ora sang wasi anu Mbak wajahe Mbak. Lah Joko yo ngono kuwi malah koyo manungko lho kok. ben gagah. Gagah yo ora ngene. Iki paru-paru ngene gagah wong ini. Ini lho. Nah. Oh, ya. 50.000 gandeng wis anu. Ya Mbak Fahmi. Jebes, siap mater lho. Kleru awakmu. Rumah sakit aku to, Mas. Kowe kurang gagah. 50 lah aku langsung nyahut. Oh, keren. Yo, duh wong bagus ya Mbak Fahmi. Duh wong bagus. Pengen nyapa rene? Koyo lohan. Bojaning hati. Ora bisu. Ora bisa. Ora bisu. Ora bisu. Ora bisu. Kok mboten sakit teng napa to Kang Mas? Kowe wis nyak-nyak nekat tresnanku Lho biasa. kula menika tansah setya dumateng panjenengan ora nyek-nyek ki. Sliramu wingi konangan aku. Konangan apa? Bandari Toa. Apik. Toprak sing apa ora nek bandari tuwak ora ana kok rumah saku. Wis kowe dadi apa sembarang. Wis sakarmu. Dadi koyo apik Ben anu rol. rol lah wis sembarang wis kamu. Rale. Sinten jenengan sinten? Diajengan Jasmor. Oh, damar Injih ulang. Kang. Damar Wulan. Injih. Apa kuwi tresno lair batin marang Kakang Diajeng? Injih kula tresna lair batin dumateng panjenengan Kang Mas. Sineksenan lintang lan rembulan. Injih sineksenan lintang lan rembulan. Aku yo ngono Diajeng. Pripun? Kowe bakal tak tresnani marang Apa? Kowe ngomong apa? Kok iso? Kowe iki muni apa? Kentekan abab ki. Omong ketekan abab. Duwa, Pak. Yo Ya pernafasane diatur. Oh, diatur. Ah, cobi Mas Persil nyen atur pernafasane ben sae ngoten. Piye to, Mas? Carane ben iso nafas, Mas? Angkat. Medun. Dukno. Ah, tokno. Angkat, sut. Dukne sithik. Up. Sithik neh. Up. Sithik neh.
Nah, kuwi ajar vokal ngono kuwi. Vokal kuwi. Wis penak ta? Wis penak to. Wis penak para Jum. Nggih. Jum. Diajeng jriwune. Kaya manuk engkuk ngono lho. Seto. Jare mah ajar moro. Ajas moro apa semuning? Wong ngomong ajar moro. Olah malih ngono to dabuke. Heeh. Ya. Monggo dilanjut Diajeng Anjasmara. Apa mengawakku dewe. Ora ana wanita liya kejaba awakmu Diajeng Napa Anjasmara. nggih to Kang Mas? Tenan. Tenang. Napa penyunane kula panjenengan bakal nurut Bakal tak turuti. Waton kowe ora njaluk lintang lan rembulan Diajeng Iya. Anjasmara. Yen kula nyuwun patine jenengan pripun? Pati Gelem mati pisane kok. iso uripne to, Mas? Jarene dilangkahi mboke uripne. Wis Sarep mau piye? Ayo to njangki lho aku kula malah dadi ngene. Melok Ayo toprak. Diajeng. Duh dewa. Kaki pengen melok dapur ora digagas kok. Kancane. Kang Mas. Piye? Suarane sapa? Mbuh, adine dhewe. Kok enek wong lanang sing mlebu ning kepatihan Mojopahit? Masuk. Anjasmara. Sapa kuwi? Injih Kang Mas. Sapa kuwi? Menika Kakang Mas Damar Wulan. Kowe to lan. Sinten ya, Pak? Nek Sinten, Pak? ya takono dhewe wong. Tepungno. Setra Dalah Kumitir. Putra Dalem Adipati Lu gender Kang Minulya. Oh, Raden Seta Kumitir. Yo. Sampean kumitire, Yo. sampean setane. Awi. Setra Seto. Hei, Setra sapa? lan ojo biayan. Lungguh. Iki adikku. Nyuwun pangapunten Raden. Lungguh. Seta Dalah Kumitir. Kula namung diutus panjenenganipun Patih Haryala Tuk tuk. Kumitir. Tuk tuk. Terus Lek nomripatmu jembarno talingan. Mumpung durung kowe tak dadekne layon ning papan kene. Lebih becik kowe manut garwa. Kowe manut. Apa apik lakumu? Iki adikku bukan ya. Het, Mak. Oh, janjine ra tutuk-tutuk. Hei, sapa sing kon rene? Nyuwun pangapunten, Pak. apa kowe ora ngerti, Lan. Kowe apa ora ngerti lah kuwi adikku, Raden. Wong edan. Mosok kene ditumpak. ya bebas. Setra Kumitir bebas. Nyuwun pangapunten Raden, Mas. Iki adine sapa? Kula mboten mangertos. Kowe iki wong cilik paribasan nongklak-angklek lungguh dingklek disontek mletek. Mas, Piye iki? yo. Wis nantang perkara. Kowe lek tapak astane sapa mlebu ning kepatihan? Tapak astane sapa? Tapak astane sapa? Kang Mas. Mungkin welas to kalih Kakang Mas. Ora iso. Kang Mas. Ora iso. Ojo kok Mas Kang Mas tok, ndas remo iki lho. Aku iki totoke ngewangi. Nyuwun pangapunten. Kula bocah es. Kowe wis seneng tenan karo adikku. Kula tresno lair batin. Hei. Hei. Sing lara aku. Ana ki saking tresnane melu ngrasake. Tak ini sing remuk. Ngejak guyon kowe. Mboten. Guyu ngarepku. Apa sih, Mbak? Sapa sing mbok andalne? Pak Karno. Bagong. Bagong. Ora iso nulungi awakku lan. Lan. Hop. Piye? Ganti pemain. Belum sih. Piye, Ganti pemain. Ganti pemain. Kowe dadi apa? Mosok Damar Wulan remuk. Seta Kumitir aku. Loro. Alah tak Loro. Tak tulungi. Alah rasa tak rangkep dadi siji. Lho aku dadi apa karo Pak Kundet? Sak karepmu kono. Yo berarti anu ngene iki dadi Damar kae dadi Wulan. Adik. Ayo Mas Kuntet dadi Damar karo Wulan. Damare Mas Percil, Wulane Kuntet. Wis Seta Kumitir dhewe to. Ya. Nggih. Kene mbok rangkep dhewe to. Tak rangkep. Ayo kene. Ya. Iya. Sikat wong loro Net. Iya. Ya, arek nembang Mbak Fami nutuke mau. Anjasmara sikat wong loro.
dewa. Ayo. Dewa. Asik. Dah dewa. Jawatan. Ya Dar. Damar. Ya lan. Namring mami. Damar. Apa lan? Hei, kowe tak bagi le. Ya. Kene tak ketok. Awakmu ndukur aku sing ngisor. Asik. Adikku ku mitir. Iya, Kakang. Sopo kae nek pawongan wani mlebu ning Taman Kaputra? Kula mboten mangertos. Hei, Hae duwe jeneng hae. pawonan. Ya, Kok pawonan gitu? Pawongan. Pawongan. ya. Sopo? Aku kang aran Damar, ya iki kang aran Wulan. Aku termasuk Damar Wulan. Kowe wani mlebu ana ing Taman Kaputren? Apa kowe nggawa? Mripatmu picek. Iki ora Taman Kaputren, iki nggon wayangan, Apa ora ngerti kowe? Kowe dadi apa? Iki ning ndi? Wayangan. Ora ngerti aku. Sopo? Raden Seta dalah kumtir putrane Haryala Ceret. Gender. Baru ngomong. Kowe kok dadi toprak, kowe ngelek-ngelek toprak wong jenenge bapakmu ora ngerti kok dadi toprak. Sesuk ora usah dadi toprak. Sopo? Dadi toprak. Dah. Sopo? Dah. Apik. Tir. Apa? Gantian awakmu, Tir. Endi Setro? Kumitir ndi? Seta, Mas. Saka ndi? Saking kepatian Kepaten ndi? Majapahit. Iki ning Tuban. Kowe ngomongne maca pait. Aku kok pengen to. Kowe enak lah, Bos. Enak ta? Coba. Iki lho carane. Iya. Apa kowe ora ngerti? Iki nggon Tuban. Iku ora Majapahit. Lho, Enak. wis opo enak ngono. Asik. Ah, ya Allah. Nggih. Dalam Aku ganti pemainnya, Mas. Apa? wis mau tak ganti kono lho wis. Ada Sanjas Moro. Oh, aja semaro. Iya. Mbak Fahmi, ayo kene. Kowe dadi Damar Wulane genti, Pak. Kita Damar Wulan, Mbak. Aja semaro. Wis aku tak setok mitir neh wis. Ya, dadi aja semaro. Aku Damar Wulan. Iya. Yo, Damar Wulan karo nembang. Mas Damar Wulan. Iya kepiye Yayi? Napa saestu tresno lahir batin kalian kula Kang? Iya aku tresno karo sliramu. Nek sliramu ki untumu kok abang. Mangan apa sampean? Aduh, mangan batang. Rungokno. Nek lipstikan ki yo sing rata teko untu-untu. Ana apa, Dik? Mas? Ayo, kayak kok suarane wong wedok Besok kapan katakan Aja semua. Coy. Iki wedok Mripatmu wis picek. Wedok Iki padha wedok. Ora oleh ngono kuwi. Najis bulado. Padha wedoke. Seneng ki karo wong lanang. Kuwi iki wedok, kowe wedok. Kowe kok kaya ngono. Iki wis Tuban. Iki wis ca. Di sini, cekel iki. Hei, ngaku botol. Nah, ngono. Ngono. Dah, apik ngono. Niki lho. Hei. Wah, aku terhibur kene. Iya. Mas Kundat saya. Oh. Mas Precil saya. Kowe saiki Aku sesuwen. seneng Mas. Iya. Wis ngono ngono. Hei. Bocot apa bocot? Ya terhibur. Terhibur. Sangat noronan. Nyapo. Aku sebagai korban. Nyapa dadi Ngopo dadi RT? Ora enek sing milih dadi RT. Ora enek. Kupingnya bosok tiba. Lah nyapa to, Pak? KDRT dadi RT. Oh, DRT to. Kowe nek ngene iki ngerti Bapak Kapolres. Nyapa? Kowe kena pasal. Pasal apa? Pasal piro, Pak? Lah, wong ngerebut pasal ya. Kamu perbuatan tidak menyenangkan. Oh, ya sepurane, Mas. Sepurane aku ora ngerti. sepurane sing akeh. Nuthuk awakmu kudu piye ta, Mas? Ora oleh, Mas. Iki main ning Tuban. Iya. Lho, nek duduk-duduk iki nek nek kene iki enggak apa-apa, tapi aja sampe dhuwur. Ngono ya, Pak. Nek dhuwur bahaya. Lah nyapa kok? Loh.
Iya, Pak. Kene iki bahaya. Oh iya iya iya. Nek bathuk ra Nek apa-apa. bathuk ra masalah. Bathuk mboten masalah. Ning nek sampe pon-ponan lho. Lho. Mendal ya. Wong Tuban ning ngene iki. Sektine wong Tuban. Tuban kok lele. Ronggo lawe. Mulane nuthuk sak nuthuk sing ati-ati. Ya, Pak. Nek bathuk ra apa-apa, ning aja sampe dhuwur. Iki lho fake lho. Kene kono kuwi. Lho. Aku padahal menghindar lho iki mau. Kok cowepet lho. Nuthuk sak nuthuk. Iya. Kudu sing ati-ati. Nek bathuk ra apa-apa, ning aja nganti dhuwur. Nek dhuwur kuwi bahaya. Ayo, kok ra bendal. Ayo, ndang bendal. Lah aku nuthuk kono langsung dibacok adel. Guluku entek. Yo. Ya, Pak. Jejer lan wong bagus Wah, upama sira nahkoda apik, Mbak. Ya ampun, Yuli Mbok jenengan nembe tumbas mopeng to. Kowe apa ora ngerti? Dina iki limbuk beto pusaka jamus Kalimasada. Kuwi tekan ndi to, Mbak? Olehmu tekan ndi to, Mbak? Tekan ndi. Mas, aku Kuwi aja tekan ndi to? sembrono lho. Ya, Pak. Iki olehku gelungan iki oleh ora main-main, Mas. Iki olehku topo broto tak riwangi ning kowe ngerti Segara Kidul. Nggih. Iki sik ngidul neh, Mas. Numpak apa ngono. Katek kengidulen. Ngapa kowe ora ngerti ngapa? Penak lho, Mbak. Penake ngono kok. Sesuk aku ora melu dalang iki neh. Nyapa? Wis aku ki lho. Wis ora melu. Kuwi jelas kong kali kong karo tukang kendang. Ora, Mbak. Mosok wayahe jam-jaman aku ora tau pas. Delok to. Emong sliramu. Loh. Emong sliramu sing endemi. Wih, penak Aku ora tau iso isin aku, Mas. Mas. Wayah wengi udan krimis ra wis suwis banyu kang tumetes dadi saksikanku nang telat iki rada maju rada Iwe. ngene lho Wayah wengi udan wis suwe. banyu kang tumetes Nah, kuwi nek ngono iso. Nek ngono kuwi lho. Piye? Piye? Piye saking penake ra bali. Wayah wengi udan krimis ra wis suwis banyu kang tumetes dadi saksikanku nang alah Kok malah aku mau lho, ora ndisiki kono telat. Bareng aku kono malah ndisiki. kena sitok Mas kena jreng yo omongno to omongno to Mas Nanda. Ses jaluk jreng Kayak kode. kode Tang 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 tundang tunduk gendak dlang. Ya. Piye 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 piye. Tang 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 tundang tunduk gendak dlang. ngono tok lah Mas Nanda ngono Ayo Mas ya. Ya. wayah wengi utang wis ra wis suwis banyu tumet Jot. Wes lega ta seneng. Wis ora rasa dijak. nyapa Kan tukang sone nek bengok-bengok tok ae. ngene tok masuk guys umpamane iki lho penak lagi lho tenan iki lho pokoke iki lho awas ada 1 2 3 lah siji loro telu penak to penak ora Nek awak ngono. iya lawae rada dijedhitne 1 2 3 jajal dan iso ora jajal 1 2 3 ya jajal kena ndak Siji loro telu. ya loh nah kayak ngomong Mas Nanda Mas aku Nanda kayak yang ono terhubung. pisan Ya, dilegani. ben marem Dilegani. Mas Nanda. Ben ora izin karo wong Tuban. Ya. Pisan. bisa ben gak izin ben Ku nek iso tak paringi. ya mbak apane mbak Ku tak lewek. Mas Nanda tenan ya kesana 1 2 3 asik 1 2 3
Asik. Nggih nuwun sewu. Emang luar biasa menika dalu punika hajatane syukuran menika Semarak. Semarak. Oh nggih, kok kuwi pancen wis dianu kok ditata Rawuh Mas Nggih. Bupati, rawuh Nggih. Bapak Kapolres. Nggih. Dadekne swasana ingkang Nggih, suasana sing kowe lho dangdung lho nyapa. menengo lho. Enek wong ngomong-ngomongan. Ya omong kono. Lah iya. Iki acarane kan wis ditata suwe. Nggih, sampun dilalah Mas Bupati rawuh. Nggih. Pak Kapolres Kapolres rawuh. rawuh. Nggih. 3 tahun lho macange. Ini Won kan satu telepon kula. kebanggaan. Nggih. Heeh. Ayo. Wes tau meneng ae kono. Lah mumpung kenek lho. Lah mau kena mbok terus nih. Iki mumpung kena mbok terus ini amoh kuwi lho. Amoh lho, Ayo kono monggo. Ya. Pendengar berdua luar biasa kalau matur nuwun nggih kali Mas Percil kali Mas Kuntet. Nggih, yang selalu berhiburan Nggih. kepada masyarakat. Kula nggih matur Mas nuwun. Percil jogete apik, Mas Kuntet jogete ya apik. Nggih, nggih. Mas Percil suarane hebat, Mas Kuntet suarane ya Nggih, hebat. Matur nuwun, matur nuwun. Panjenengan berdua ki duet sing luar biasa. Nggih, nggih, Kalau nggih. dene liyane ya dianggap saja Nggih. suatu tambahan atau Nggih, bonus. Nggih, matur niku nggih. Nggih. Estu. Nggih. Nggih. Nggih, Nggih, matur nuwun kapan-kapan mangke. Sampai ketemu di Lho, Rosi apa ning ndi kowe? Somben nanggap wong loro ae. Ya ora. Apa to? Aku masa ora disebut belas lho, Mas. Lah ya wis ngerti disebut awakmu ya wis ngerti. Wong Nek awakmu ngene. wong Tuban. Mas Percil suarane apik, Mas Kundet. Apik kapan? Lah Mas ora disebut iki wis ngerti. Ini kowe ngarep. Nggih. Ngeten lho Mas Percil. Nggih. Nggih, pripun. Yang diharapkan Gantian. masyarakat niku Gantian. napa yang diharapkan Nggih. masyarakat iki bisa berlanjut napa setiap tahun. Nggih, Acara kelanjutan, iki. leres Nggih. menika. Nggih. Mbok sapa dalange, mbok sapa bintang tamune pokoke Lah, sedekah nggih. bumi Nggih. kudu terus berlanjut. Lah, Nggih. Iku mertandakne nguri-nguri budaya, tenan lho, nguri-nguri nggih. kesenian Jawa. Amin. Mulane mboten punah lah teman sange. Leres. Napa melih ngenten Mas Percil? Pripun. Sik to. Wonten Susu. Urung didhawuhi ya, Pak. Tuban niku pancen nggon napa Seniman budaya nggih. tur ora ninggalke karo para wali sing agama. Injih. Mulane budayane ya kuat, Nggih. agamane ya ora ditinggal. Lah, Nggih ta. agamane nggih tetep iki. Leres nika Mas Nah, sange. nek Mas Kuntet dos pundi melihat anu kota Tuban Lah iki? kota Tuban lah sampun dikenal kota wali to, Nggih. kota Sunan Nggih. yang beragama. Nggih. Nggih perjuangane para wali. Nggih. Belani napa kebudayaan Jawi. Nggih. Luar Lah biasa. siar agama lewat budaya. Nah, niku sing Ngoten lho. baku. Nggih. Nggih, tur nuwun. Mulane Mila ngeten Mas Percil. Nggih, pripun. Mula iso kanggo tolak ukur kota-kota lainnya. Nggih, leres. Nggih. Bener Ya, satu tolak ukur. Harapan nggih Mas Kuntet harapannya apa? Harapane ingkang supados seni dan budaya teng Jawi dikenale kali para anak-anak dini. Kersane mboten punah. Nggih. Kersane tetep Lestari. Jaya lestari. mulane kuwi awakmu ya kudu ngono dadi putra daerah, putra Tuban ya kudu tampil sing apik. Ya ngono ya. Aja ngisini-sini. Kowe ngomong manis apa ta yu? Karo Son. Ora le nesu iki. Wong yo. Lah kene lho kapan wayahe? Yo, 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 Ngono. Weh harapane apa kowe ayo. jajal. Wayah magrib, ayo kayak kuwi. Wayah magrib nyangkingo timba. Wayah magrib nyangkingo timba. Piye ke anu? Ya kuwi lho ngomong karo Pak Cake lho mesti hafal. Wayah magrib ayo padha sembayang menyang kali nyangkingo timba. Mumpung sik urip ayo padha nanggap wayang. Sok nek mati munggah swarga. Terus enek bubur, ayo. Enek bubur Cacahe cacahe telu ayo pelut sing Enek makmur pelut. ben iso bersatu. Pak Soekarno. Tuku boto ditutul pitik. Hah? Pak Soekarno kula nyuwun dhuwit. Gua aja duit ngomong karo Mak Cake. Ana Caraka Data Sawala Ngomong padha jaya nyamangga Batonga. tak kepruk boto. Kok nesu iki ngapa ta? Kalau omong Lah kene ngomong ora dirungokne. Mak Cangik, celun sik to. Mak Cangik ingkang kawula hormati Lah. tebih-tebih saking Surakarta. Matur nuwun sampun menehi hiburan dhateng warga masyarakat Prunggan Wetan. Menawi wonten lepat kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Mak Cangik. Heeh. Cuwek men.
Dadi ngeten Mas Percil. Nggih, pripun. Mesti kathah lepat kula ya nyuwun pangapura ya Mas. Nggih. Manusa ora nek sampurna. Nggih, ngaten Mas. Nggih. Matur nuwun. Sehat-sehat selalu. Ngapunten Mas kula mandangi. Kula tak langsung nggih. Kula langsung. Terima kasih. Matur nuwun. Wis borong. Nyapa? Ndang aku ndelok wayang. Ndang ngono. Lah aku wis bar ae. Aku ini pasuruhan iso. Ayo, kowe melok aku apa ora? Iya ya. Ndang. Lah, Mak Canggih. woto kaya mangkono. Ing mangke sampun bidhal Sang Japara Kurawa. Nyun sewu Raden Anoman. Kula badhe nyun pamit. Binjing saged kepanggih malih nggih, Den. Iya ya Le. Tak pangestoni.